makmur ning tanah Jawi gamaripan wong Cinawi matur suwun. Berkah barokah nggih Pak, Ibu. Mugi-mugi dipun gantosi langkung kathah pikantuk umur ingkang barokah. Amin. Hamanten Bu. Silir-silir nyana panti genji. Matur suwun. Tampani, Mbak. Marsoin Kopat Sugeng Liadi Sony Haji Nuryanto Heru Ngadito monggo Mbak Salimun. Nggih, siap. Mriki Mbak. Pancen subur makmur ning tanah Jawi gamaripan wong Cinawi monggo Mbak. Niki Mbah Salimun lho Mbak. Nggih. Niki Mbak Zulaiha Astrid Setiani. Oh alah. Niki Mbah Kula niku lho. Nggih. Niku wah, mangga lagune napa Mbah? Oh derek mawon nggih. Niki ugi wonten pamundutan Mas. Napa? Bukit Berbunga saking Mas Pak Erwin Adikarto. Nggih, monggo. Sampun berkahi niki. Nggih, Bukit Berbunga nggih. Nggih. Mangke bar niki kantun wayangan malih monggo Mbah Salimun. Monggo Mas, lagune Bukit